Babirin. Wis seneng aku sak Jawa, Mbak. 7 juta, 7 juta, 7 juta, guys. Babon. Bodhe ini guys. 7 juta. Tuku mbah sabar dhewe. Iki nggo balik rono. Balik balik negara neneh iki. Balik rono neneh. Juta guys, babuan. Cacang. Cacang. Payu rata cacang lagi. Cacang, cacang kono. Patok 10.000 untuk opo ne? Bayaran 7 juta. Kamu mulai langsung. Bayaran 7 juta, guys. Ira kunjulane nggo bayar motor. Areng kudu ke suket. Ra menang sini. Kita goblok kok. Iya. Wis pirang sasi. Tek loro nek dhewe papat iki. Ra iya. Papat dino tak papat. Tek hitungane 16. Mantap guys.